Ya, monggo kanca-kanca mau beli sabun siaga. Asup panglipun jam menika spesial momen terbaik malam hari ini. Campursari Mayangkara dimana Nimas Ayu nikah sah Lindri. Tepuk tangan semuanya. Semoga. Alhamdulillah, matur suwun. Saya minta tepuk tangannya sekali lagi buat ibu-ibu. Antusiasnya warga sini itu sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Nduk niki. Ngenteni ket dia mau awet Jackson mau. Jackson. Sampai saiki ibu-ibu sini ngarep ki wis notonggon. Wis notonggon ngarep dhewe lho. Heeh. Saking semangatnya pengen delok tebuk. Nike. Pengen delan kan sik mikro tak ganti. Heeh, iya. Iki baterene entek iki ya. Oh iya, ketake. Nggih, iki lho. Arepe nyawer Mas Tobel nggih, monggo. Nggih. Oh, nggih. Iki malah ambune abape Tobel iki. Ya dalah, kena abape Tobel ya ini. Heeh, diganti ndak? Dicos. Nah, yo ngono. Lah, weh lagi ngebutuh ping pitu ini ndok cahyo. Kamu itu harus menjaga pola makan ya Mas Opil ya. Wah, oh, ini, biar itu abamu ndak mambu badek gitu. Wah, loh. Wah lagi. Itu ini sangat pengaruh sekali bagi mik ya. Bagi mik ya. Iya, delon mik wambe wangi. Wah, masa. Soalnya aku iku sikatan sedino iku ping pitu Mas. Ping pitu, alhamdulillah. Lek Mas Opil ping pitu ya. Pisane bumbuan awes alhamdulillah. Heeh, alhamdulillah. Pisane. Kidalmu nyantol ning mik iki lho. Yo Allah. Jawa. Mosok to kan iki? Heeh, ndak entuk ya matamu berarti. Yo, ketok-ketok rodok coklat ngono. Heeh, rodok coklat. Nek. Wah, ya Allah. Oke. Sudah. Oke, minta kerjasamanya Bung Audio biar enggak ngik-ngik ya. Ini mic-nya dibanterkan. Miku gak usah dibanterkan enggak apa-apa. Oke. Okay. Oh, ada hadiah, Nek. Oh, bunga matahari. Iki anu lho, asli lho iki. Oh, abot Mas, abot okay, Mas. Okay. Wah, masak kok koyo ngene lho. Eh, brel, ngono, brel. Oh. Dari siapa? Dari dibaca dulu. Dari ladang bunga matahari, Zeli Floris. Oh, alhamdulillah Zeli Floris matur suwun. Jadilah bunga hari. Loh, aku sing juga lo kan sampean sing nembang. Aku lali lagu nih. Yang tiba-tiba mekar di taman, meski bicara dengan bahasa tumbuhan, terceritakan padaku bagaimana. Buh mau saya tak apa nih sih. Wis dosa kenek munduk ya ayu. Heeh. Terima kasih ya. Terima kasih sosialnya. Nggih. Ora arek uler iki. Enek ulere biasane. Uler ya Tobel. Nggih matur suwun nduk nih kan alhamdulillah matur suwun. Ya, terima kasih buat warga yang ada di sini. Nggih, matur suwun. Ini acaranya Gebyar Kesenian Pesta Rakyat berarti kan gratis. Gratis. Tontonan gratis bagi masyarakat yang ada di Batu maupun luar Batu. Luar Batu matur suwun. Dalam rangka HUT ke-20 ngalih Mas Bisma ngalih. 23. HUT ke-23 Kota Batu. Semoga Batu semakin jaya. Amin. Semakin lestari. Amin. Dan kagem Bapak Lurah mugi-mugi sehat selamat wilujeng Pak. Amin. Matur sembah nuwun mugi-mugi rezekine ditambah. Amin ya Allah. Sapi bare nanggap Mayangkara muga-muga kabeh sing delok ning kene iso munggah umrah. Amin. Muga-muga panjang umur kabeh. Amin. Sehat selalu. Amin. Bahagia selalu. Amin. Sudah. Alhamdulillah muga-muga acara ini kita ramai setahun pisan ya Ken. Iya, ini bisa sebulan 3 kali. Nah ini kalau Mbak Lurah, saya nama saya. Setuju apa Mbak Tan? Kalau Mbak Lurah, sesasi ping 3 Mbak. Satu bulan sekali terus geseng dodol ini kena gratis. Wah. Alhamdulillah. Soyo. Tepuk tangan buat Mbak Lurah. Allah matusun gratis loh ini. Nama pun. Nggih. Nggih. Nyuwun lagu napa, Bun? Bojo loro, Bun.
Bunda. Oh, Bunda orang Banyuwangi. Waduh. Nggih. Ampun disandet nggih kula nggih. Nggih. Sampun nggih. Matur sinuwun, Bunda. Nggih, matur sun, Bunda. Bojo loro bar niki dipinangkani nggih, Bunda nggih. Oh, mboten apa-apa nggih. Nggih. Warung Puja Sera pojok darat jalan TVRI. Oke, siap. Ya. Nggih. Bah. Bojo loro. Nggih, matur sun. Monggo wae, monggo wae. Lah iki kok meh sapa neh iki? Aku kok orang enak wong wedok. Ya betul sih. Ya suwun ya. Oke, terima kasih. Aku ket demo kan kiriman jajan nih pengen bolak-balik. Bolak-balik. Aku ki jane no getun no asine Mas. Nyapa lho, Nduk? Nonton aku malah lemu kayak ngene lho. Iki ora lemu. Semok kok. Semok kok. Semak ya Bu ya. Ngomong semak kok tapi kudu mutah. Lah ngajine nang pondok semak kolah-kolah. Eh kolah-kolah bro. Oh iya ya lil ya lil ya. Ya lil ya lil. Ya lil ya lil. Nih ya. Ya lil ya lil lil. Ya lil lil lil. Alhamdulillah. Cantik ya Bu nih kan ya. Badannya bagus ya. Gak mau aku ini bohong semua. Aku loh gendut banget nih nih. Gimana ya? Gak mau aku abis ini mau diet menurunkan 20 kilo. Iya. 20 kilo. Lah ini kok cungkring Marian. Ya pikir ini. Eh selama apa? Penting orang kelemon kok yang ada. Api ndok sampean ora enek sing ngarani. Ini iki male udu ini kan salintri. Lah sapa? Ini kan kingkong. Wah yo. Cah aja sampai nyeluk ini kan salintri yo. Ini kan kingkong ya. Ngono lho Mas, aku ki malah pujinen orang. Oh ya wis. Aduh ya Allah. Poh lara tenan iki. Aku ki pujinen aku ki kurus. Ya wis. Ini kan kurus nggih. Aku ben aja dikampleng ngono Mbak pesakno aku ya. Ini kan kurus nggih. Ya lho, mirengno kabeh. Ini kan cantik nggih. Tobel elek nggih. Halo, suruh dhewe lho. Lho iya ta. Lah ya we elek kok. Elek koyo mambu pisan. Ya Allah. Ya aku lah sing ngomong. Nggih, enggak apa-apa Mas Tobel. Ya Mas Tobel, kita duet dulu ya. Oh, duet nggih, siap. Lagu kewajiban kita. Oke, siap. Lagu kewajiban toh? Lagu wajib kita. Wajib kita nggih. Apa? Kok Kubu Kasmara toh? Kubu Kasmara lagune wong tuwa. Jan. Cara paham. Nih kan sedih banget. Jangan sedih sayang, ada Mas Tobel di sini. Aduh. Nih kan sedih banget. Jangan sedih. Aku sedih banget. Ya. Kelingan anu ta? Kelingan wong. Ya wong ini kita. Terima kasih. Re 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 Dajjal tau ibu-ibu ngomong re. Lurungan apa? Yoga ya Dajjal. Yoga muni re. Re. Sindian re. Aku yo iso lek. Re sego jangan. Re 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 re. Orang kayak iki lho. Lho piye? Orang kayak khiro ngono lho ora. Piye? Re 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 re.
sedih. Alhamdulillah. Dalam jalur birot. Oh nggih, Ken. Apa? Ini ada permintaan dari depan birot. Malang. Iya, carane wi. Malang kutane sing dadi lanyatan ngene, Dok. Hati kerang-kerang apa kiye? Salam kira. Salam kira. Iya, iya, kene. Aku ora iso lagune kuwi. Ben tak belajar aku. Wah, ya wis. Gendut. Berarti bulan depan kudu nanggap mayang karane ya. Nggih. Tak nyanyi salam kerong. Iki piye? Bojo loro e, tak bojo loro sepa. Beh, Bunda selane sono sono. Ayo, apa? Hei. Bojo loro. Ya wis, ndi? Urung, Bun. Urung. Urung. Urung, Bun. Coba karo urung, urung. Sapa sing nampane dhewe? Ora, ora, ora. DP. Nah, sapa mau? Ndi, ndi, jajal. Ndi, ndi, ayo. Ndi. Urung, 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 urung. Oh iya ya Bun, iya ya ngono kok marah-marah. Iya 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 iya. Ngono marah-marah ta. Oh iya iya iya. Oh iya iya. Aja sapa. Bun sudah tadi 500 Bun nggih. Nggih. Sudah nggih. Apa? Oh, amin, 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 ya Allah, amin, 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 ya. Turutan aja. Turutan aja, turutan aja. Bojo loro ya. Kang Banyuwangi ta, aku disantet aku jan. Sampet larasan Sumat radio tengah Pak kerucuk, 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 kerucuk. Setane palapan nyu. Palap. Yo, monggo. Coba saat ini kan salin 500 pun. Yo. Jiwa laka cina kosari jenang kentol nara kentol. Mana jenang kentol. Tolana wana wanti tenana iso gede. Kowe dadi apa? Yo. Dadi apa? Tambah kowe nambah kowe. Bako sedang tenaing paing lo are wedo lunggu wedo do kada jato kita sabar nangkai kato kita sabar kita ya kato lemak lemak yo sacepo oi sudah. Alhamdulillah. Pendidikan dari ibunya sudah ya Bu ya. Dari Bunda terima kasih Bunda sehat selalu panjang umurnya. Terima kasih. Jangan lupa nyawer lagi ya nanti Bunda ya. Terima kasih. Gimana Sun? Dari Banyuwangi yuk. Sampai di santet teleponi radio setane nyuma yang kan apa mayang kan apa ngene-ngene njur. Kremin. Masa iso teleponi radio. Iki piye lho Banyuwangi lho. Weteng gur sakmene radione sapira? Ya sajane cuwili ngene kok. Iso ngene keruwong nek nyu. Rapopo, lambungnya ya. Bergoyang. Alhamdulillah, matur suwun. Iya toh mas, alhamdulillah matur suwun nih malam. Yo ojo ojo, mati lagunya api iki lho nok, matur suwun. Oh, alhamdulillah. Api ya mas, bojo loro mas. Iya api. Kadungane muka-muka bojomu loro mas. Amin. Ojo, iki mama yang beli mama, jangan ya. Nah, jangan ya dek, mama yang pak. Lah kenapa? Cukup satu aja. Lah kenapa, bojo loro kan enak. Benar toh mas. Kan tangan, tanganmu kan loro toh mas. Kamu kan di tengah. Turu, oh. Stoik gini, sitoik. Oh tulang-tulangan. Hah, tulang-tulangan toh? Sitok-sitok di tulang toh? Bisa cangkin aja, kamu gak mudem toh rumah sangkui. Bojo loro? Kepilih. Bojo loro toh? Bojo loro. Di tulang, enggak? Ora tanganmu gini, sampe gini. Oh, gini. Nah, kalau yang rangkuli, sampe nah. Aku sih tak sanungnya gono. Oh, ya pena aja. Nah, aku udah lepil. Ini saya gak pena apa yang kau listrik bayar, anu bayar sebarang tak kukut akhirnya ya, Bu ya. Dan apa? Loh, tanggung jawabnya gede ya, Bu ya. Eh, bojo lu raya raku dua yu, LRI tak rapopo. Nah, aku lo masih pan. Iya, kan orang rapati. Oke, alhamdulillah. Ibu-ibu setuju? Bapak-bapak setuju? Wah, bolaku bapak-bapak berarti begini. Bapak-bapak setuju, ibu-ibu rasa setuju ya ya karena diselingkuh itu rasanya sakit. Oh, jangan ya. Jangan ya. Jangan ya Allah. Jangan ya deh ya. Ya Allah, jangan jangan ya Allah. Untung aku rata diselingkuhi mas. Tenan. Tenan, aku sing selingkuh soalnya mas. Oh. Orang mas guyon mas orang. Okay. Orang ya. Dan. Alhamdulillah. Ya, ya, ya nyanyi lagi. Kene kene nek rembulan gak? Enak. Sa, wah kala-kala cuwili. Ndi. Kae. Ndi to? Kae lo. Ndi to, Mas? Gak ketok. Gak ketok. Ono dek kana.
Lah mama ndeteng kene terus rono piye ta? Mesti mlayu rono akhire. Mau cepet menoh bulan. Ya alhamdulillah. Sayang. Satu durunge lunga. Wene ana wektu kene tapi manut aku penak-penak. Ya rembulan mah lho Mas. Rembulan lho Mas. Rembulan. Cucuk. Ah Mas Bimo yang ngerti kok. Bimo yang ngerti ya. Sayang. Aku oleh Mas mbek kowe. Anu sapa jene? Diganti iki ae. Obeng. Bang kene bang. No, ganti obeng. Wah, kok yo ngene. Aku oleh aku karo Tobel. Oh, kok ditambah salame le. Heeh, ngene. Wis to manut adik. Heeh, ngene. Nah, Bu, enggak ada kula kenapa enggak ada obeng? Saya ngene. Enggak ada Tobel kenapa enggak ada obeng? Obeng. Iki udah bolong kene kita bolongku. Enggak ada Tobel kenapa obeng? Kono iki lho bolongku kene kita. Enggak ada obeng kenapa Tobel? Iki lho ketae. Obeng kenapa Tobel? Kabeh kok obeng. Neh. Iki ngono jenenge apa lho? Sopo? Obeng Sobatang. Obeng Sobatang. Wah yo nggone tisu ora ngono ajae. Ono ora dilapis sisan yo aku. Lho ya piye to beng beng. Wah. Sing mesra lho. Cetake oleh kunci jowo iku lho. Ya, sing mesra lho. Eh. Cengelmu. Eh, sale, ana ndene. Sing mesra, sing mesra. Bengi wajahnya mirip karo Papa Dali. Ya. Sayang, sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku roko. Janda agresif belas masa lanangnya malah kaya ngombe anak 5 kilo sing agresif ngene lho ngene tawai contoh delokan ya kan ya ngene ya sayang langsung ini dirangkul tek ngene lho lan kes makurono ya makurono sumunar nah. Terus ngene neh ngene neh aku kowe terus ngene terus sikile iki mau guyon ala gak tenanan to ya. Aduh. Wah. Jangan kaya keblekan sound system sak. Ora ngomong aku keblekan bisan. Ora. Ora. Ya pokoke kita romantis ini. Ora. Tenan dan suka. Ya Allah. Kameramen. Eh, masih ganteng loh. Iki mau menemu Anis yo. Yo. Masnya mirip karo Bowo. Bowo apa pen Bowo lho? Wah, iya. Oh, Bowo TikTok. Namanya siapa, Mas? Abi. Lah. Punya pacar belum? Sudah. Ya wis. Ya wis, Bang, Bang. Eh, sing mesra. Bang. Dadi lanang iki sakset lho, Bang. Kaya om ngono lho. Iki dadi wong lanang cacek ngono lho, cacek lemer. Oh, lilur bocah. Semangat. Sayang, sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku roki. Sikile, kaya om. Hei, kene lho, kaya om lho. Ah iya, ngono. Lah. Seroso. Lah. Aku kek kok ndak ngene, lha kok ngene. Nyawa. Lek kulingku tenananan. Oh mau belas lagi ini. Nah, lagi mbak Obeng aku ngambang masku wecu ya aku malahan. Aku oh, sama coba aneh. Apa iki ya? Aman loh. Wih apa kui? Ha? Apa lagi? Ha? Iki? Apa iki? Ah, Kang? Hei kamu pipisah dulu. Kang apa iki? Kang,
kok iki? Iki tukang kendang ki rong kok digarap iki. Gila-gila api iki. Yo kene. Hei manut tak di Bu Selawe ya. Yo kene. Sing arep ya. Iki gagah. Kental, kental. Sayang, sawangan rembulan kae sumunar yawang aku roko. Duh, apa yang tanya bapaknya suntik tau nge? Iki ya podo ya lo kato kaya. Sopo tau si gagah Mas Roni kita ya. Wah, iki lo. Wah, iki lo, iki lo. Epen nih lo, pen. Ayo, pan, pan. Nah, iki lo, saya untungnya dibedak lo. Ayo, pan. Untungnya dibedak dibedak. Ini iki merah api nih lo. Tak pecat lo. Tak pecat we. Mayangkarai tenan lagi nih. Yo, sing romantis. Iya. Ambumu kok kayak solar to, Pan? Oh, tas mana lo nek ngono kae. Ning mburi monggo. Sayang. Sawangan rembulan kae. Sumunar. Nyawang aku ro kowe. Hei, lah kok malah Kalimantan. Lah jelas. Ora usah ngene-ngene. Ipa mi mirip. Mirip. Karo Poh. Delok nuntune. Lek ya, iki tumbale Mayangkara selanjutnya. Oh, nggih. Lah yo untune ora dibethek. Ya kaya sing muni gang kuwi lho ya. Oh ya sama jenenge. Eri Pras. Rasa. Matur suwun nggih kanca-kanca. Wes siap nyanyi. Sekti Mas. Sekti Mas. Mas Ipan terus sih. Oh masuk angin nggih. Ya ngalah wis diomongi klamben Mas. Ngene malah angine masuk kon dindi. Nah, repot malah yang. Habis ini kita mau joget bareng-bareng nggih. Nggih. Biasanya Mayangkara di sesi akhir itu 4 lagu itu pasti joget semua berdiri semua. Alhamdulillah. Biar yang di belakang bisa agak maju lah, oke? Okay? Ah, tapi ini sebelum joget bareng-bareng Mbak Niken mau istirahat dulu. Biar Mbak-mbaknya nyanyi dua lagu, dua-dua. Habis itu Mbak Niken lagi ya. Oke, siap ya, ini guys. Matur suwun. Dipersilakan istirahat kembali.